Asline gawe wong lanang ra sida nesu iki gampang. Iya ta, Mbak. Mbok aku iki yo dikandani no. Wong lanang nesu kok direwangi nesu, ya ora mari-mari no. Terus piye carane kowe? Lek wong lanang wis nesu ngono jajal, susoni, tumpaki. Ora sakake ngomong. Ya apa ora, Mas? Ayo ngomong ora ngono. Masuk. Peane lho, Mbak, sing dadi bojoku ben penak aku. Ya. Yo. Ya.